Nuwun para sederek, sakmenika wancinipun pacelaton Pak Plentus. Sugeng midhangetaken. Pas wayah sore, Pak Plentus lagi mulih kerja. Bune, dina iki masak apa? Sepurone, Pak. Aku dina iki durung masak Wes ora apa-apa. Ayo mangan di luar saja kita. Kok ndi ngaren arep ngajak makan di luar. Sik ya, Pak. Tak dandan sing ayu. Sareng klambi apik. Sik, Bune. Nanging saking bunga Ibu Plentus, kesusu mlebu ning kamar arep dandan karo Salim. Pak Plentus mara nang teras omah, let sawetara Bu Plentus metu saka njero omah. Pak, nih. Jajal, piye penampilanku? Ayu apa ora? Iya, ayo tenan Bune. Loh, piye to Pak nih? Sampean malah tuku bakso. Jarene arep ngajak makan di luar. Lah iki apa ora mangan di luar? Lho, iki lho bapak wis numbasne bakso. Awake dhewe makan di luar toh? Iki lho ning teras, ora ning jero omah, Bune. Halah, piye to Pak niki? Tiwas aku dandan ayu.